Fitri, dalam Mas Ari. Siang mereka pro kadang-kadang pro wilis versi ini pun benten. Benten. Ya. Rodo medium. Rodo ringkes. Rodo tapi. Ngirit ya Mas. Lalu kisah yang mereka makarya sarang-sarang pro kadang-kadang perfecta, production. Production. Kang sangking Purwantoro. Lalu kisah pro kadang-kadang mejo. Mejo profesional audio sound system. Sangking pun di Mas. Bakalan. Ah, dan jemblegur. Just the best. Masuk pokoknya tukang ngesender gitu nah, tidak sing, asing lagi sing ngesensot ini sopo sih ngeset son walah kewalik ya iya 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 coba wala wak Mas Bantul Mas Bantul mangga dek ping telu pangkat derajat kaya ngopo ngono ya. Gandiane. Bocah cilik jane. Bocah cilik jane ning ngayel. Cilik tuwek. Kok tuwek? Kandane. Yogone. Tukang kempul iki mesti. Tukang kempul. Gleling. Gleling. Cilik gleling. Bodhe Fitri kalulut mawon kalulut mengga Cintiku
sing nyenggak yo kompak. Kaya nek stadion deh. Nanti kok kono mubeng. Jan gayeng ya Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seneng guyon para sedulur-sedulur siang mriku. Nggih. Mugi panjang yuswa kata rezekinipun sedanten ingkang wonten mriki nggih Mas. Nggih. Nggih. Allahumma amin. Amin. Seneng ora kaya dina iki Mas, tenan yakin. Iya. Pripun Pak? Mula sok melu kono-kono yang ngerti kahanan. Aku ya sok mau. Sok piknik kok. Aku ya sok piknik kok. Ora ketang ning gunung. Ayo. Jani.